Kakang Semar, mbok yo aja wengis kaya mangkon. Adikku wis kedarang-darang anggone golek sarana supaya Kakang Semar gelem bali nanging tinemune Kakang Semar wegah prapta ning negara Pancawati malah milih negara Ngamarta. Yen Lesmana ora keduga meksa karo Kyai Nayantaka, aku kang bakal jiat marang Kakang Semar. Mangke riyen sabar, Ndara. Sabar. Sewu, kula ngertos kados pundi cuwaning galih Dikandara Prabu Rama Wijaya. Panjenengan midhanget dhateng atur kula nek kula ajeng neraske laku momong kalih para Pandhawa. Niku jane ora kok pripun-pripun milik bab napa-napa ning ming netepi darmaning urip sing wis digarisake dening Kang Maha Kawasa. Kula nderek sinuwun Rama Wijaya inggo nalika semanten nalika panjenengan tasih muda ngantos sak paripurnaning perang Sari Kudung Palwaga. Mesine sampeyan pun tutuk kalih ocehan kula wis wareg kalih tutur kula, wis kewowoken kalih sembur kula. Lah, kula tak nutuke dharma kula menapa darmaning lakune Semar niku ngawat-awati utawi ngrencang-rencangi satriya sing tukang nentremke jagat, sing tukang andum kabahagian. Ingkang tinetesan Bathara Wisnu, wiwit Wisnu medhun sepisan wonten jagat menika kudu ngawat-awati lakune. Ingkang sepisan nalika semanten Wisnu mudhun wonten ing Medangpura kang winastan Gunung Slamet. Kaping kalih ngruwat utawa Purwakala mapan wonten taun 201 tunganing taun Surya Sangkala. Lajeng Wisnu dadi bocah bajang ing angangon banteng Anwak Prabu Baliya, ya Prabu Bathara Siwah. Ing nalika semanten badhe ngrusak bumi, angka 4 medhun malih teng Marsapada dadi Brahmana Kestu dadi negara Medang kamulyan kalih. Angka 5 nitis dhateng Raden Pikukuhan wonten negari Purwacarita kalih jejuluk Sang Prabu Sri Maha Punggung inggih Sang Prabu Ganuk. Angka 6 mapan ana ing tanah Hindi aran Brahmana Wiwara Antara. Kaping 7 bali menyang Medang kamulyan papat ingkang tinitisan Wisnu namine Prabu Setmata. Gumanti keprabone Prabu Palindriya terus tapa ana Gunung Candrageni. Salajengipun entuk 20 taun anggenipun tapa, salajengipun para dewa supaya Bathara Wisnu mateni Prabu Watu Gunung. Wisnu lajeng dados ratu malih wonten ing Medang kamulyan papat jejuluk Prabu Wisnupati. Sawise ngalih Medang kamulyan papat ugi manjing Purwacarita papat dumunung ing tlatah Kendal. Salajengipun nitis malih ing tlatah Hindu inggih menika wonten ing Prabu